Babul kalami. Bismillahirrahmanirrahim. Babul kalami utawi iku bab nerangake kalam. Kalam kalam utawi kang aran kalam iku Allah hurafat al murakab kang dina susun apa Allah tu. Al mufidu kang maidai apa al murakab fil fatih kang dina susun. Wa aksamu utawi pira-pira bagian al kalami. Iku salah satu kana tu depan isim wa fi'lun lan fi'il wa harfun lan huruf. Jika kalau tak apa harfun lima dan kalau tu lebih hati makna. Fal ismu mangka utawi kalimat isim iku yurafu dan warui apa al ismu kitan bil kirafah di lawan harap jerwatan ini lantan bil batu folil alif lan mancingi alif wal lamin lan lam wa uru kirafah di lan bira bira huruf jerwah ya utawi uru kirafah di ibu min min wa ila lan ila wa alan an wa ala lan ala wa filan fi baruka lan uba wal ba ulan ba aku ma'rifati alamatil irobi Bapu ma'rifati alamat i'rab utawi iku bab ngawaruhi kira-kira tanda-tanda ni i'rab Dirafi iku tetap kedua i'rab rofa Arba ngalamatin utawi papat kira-kira tanda Al-Jumat urupani dhumah wal wawu lan wawu Wal alifu lan alif wan nunu lan nun Fa'amal dhumatu mangku anapan utawi dhumah iku fatakunu mangku anapa al-Jumatu Iku alamatan dari tanda dirafi kedua i'rab rofa Fi arba ati mawadiyah in dalam papat kira-kira tanda Faslun Faslun utawi iku ana pasal suci al-mu'rabatu utawi pira-pira petang tiap i'rab iku kismani antara bagian kismun rupani utawi konsep bagian iku yurabu dan i'rab ya bagi kismun fil harokat kelawan pira-pira harokat bagi kismun lan utawi konsep bagian yuk iku yurabu dan i'rab ya bagi kismun fil huruf kelawan pira-pira huruf alati mangka utawi lafat yurabu dan kang dan i'rab ya apa alati bil harokat kelawan pira-pira harokat iku arba'atu anwa'in ana papat pira-pira werna al ismul mufrad rupane ism mufrad wa jamu taksir lan jamak taksir wa jamul mu'anatsi salimi lan jamak mu'anats salim wal fi'lul mudhari ulan fi'il mudhari alladzi kang lam yatasir kang ora ketemu fi akhirih kelawan akhiri alladzi apa sa'il suci-suci wan nawasibu asyratun Fanawasiku asratan fanawasiku mangka utawi pira-pira amal nasab iku asratun ana 10 wahya utawi sam bahwa utawi asratun iku an walan lan wa idan lan idan wa kailan kai wala mu kailan lam kai wala mul juhuti lan lam juhut wa hata lan hata wal jawab lan jawab bil fa'i kelawan fa wal wawi lan wa babul fa'ili babul fa'ili utawi iku bab nerangake fa'il al fa'il utawi kang aran fa'il iku wa utawi al fa'il iku al ismu isim al marfu kang den wajar fa apa al ismu al madhkur kang den tutur apa lahu ing dalam sadurunge al ismu apa fi'luhu fi'ili al-ismu bahwa utawi fa'il iku ala kisma ini ngatasi rong bagian dohirin rupane fa'il isim dohir wa mutmarin dan fa'il isim damir fa dohiru maka utawi fa'il isim dohir iku nahu kaulika sepadan ucapan siro koma zaitun rupane ucapan koma zaitun koma wasmatik sapa zaitun zait fa yakumu zaitun dan lafad yakumu zaitun yakumu bakal ngatik sapa zaitun zait fa'am makana wa akhwatuha fa'am makana wa akhwatuha fa'am makana kana mangka ana pun utawi kana wa akhwatu halan pira-pira sedulure kana iku fa inna hama ka satemene kana wa akhwatu ha iku tarfa rafa ati apa kana wa akhwatu ha al isma ing isim matan sikulan nasabatu apa kana wa akhwatu ha al khabar ing khabar wahya utawi kana wa akhwatu ha iku kana lafat kana wa amsala lafat amsa wa asbaha lafat asbaha wa adhala lafat adha wa dhalala lafat dhala wa batala lafat bata wa syara lafat syara walaysa lafat laysa wa mazala lafat mazala wa mafakala lafat mafaka wa mafati'a la nafat mafati'a wa mabariha la nafat mabariha wa madama la nafat madama wa ma la nafat tasrafakan jadi ketasir bahwa ma min hasaking kana wa babul atfi babul atfi utawi iku bab nerangake ataf wa huruful atfi utawi pira-pira huruf ataf iku ataf iku asratun ana 10 wahya utawi asratun iku alfa ufa wal wawu lan wawu wa summa lan summa wa awlan aw wa amlan am wa imalan ima wa balan bal walalan la walakin la lakin wa hatta lan hatta fi ba'dhi ma fa'ti ing dalam sebagiane pira-pira panggonan fa in atafta babul maf'uli bihi babul maf'uli bihi utawi iki iku bab nerangake maf'ul bihi bahwa utawi maf'ul bihi iku alismu isim al mansub kang den wacana sebab apa alismu alladzi kang yako kang tumipu bihi kelawan alladzi apa al fi'lu penggawean nahu kaulika utawi contone iku sepadan ucapan sirat Ja'a Zaidun rakiban Dorabtu Zaidan Dorabtu Zaidan Wapan ucapan Dorabtu Zaidan Dorabtu wasmukal sopa ingsun Zaidan ing Zaid Waraki batul farosa Lanafat raki batul farosa Raki batul wasmukal sopa ingsun Al farosa ing jaran Babul hali
babul hali utawi iku bab merangake hal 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 utawi kang aran hal iku bab utawi al hal iku al ismu isim al mansub kang jeneng wacana sebab al ismu al mufasir kang jelasake apa al ismu lima maring lafat in bahame kang samar apa ma minal hayati bayane sakang kira-kira tingkah nahu kawi ka utawi contone wis wacana ucapan sira ja'a zaitun rakiban rakiban ucapan ja'a zaitun rakiban ja'a mustafa sapa zaitun zait rakiban halim kang nunggang Rakib batul farosa musarojan alafat rakib batul farosa musarojan rakib batu semunggang sapa ingsun al farosa ing jaran musarojan haleh dan lapai babula babula utawi ik ik menerangake la ila marwasiro anala ing sak temene la ikutan sipuna sapa ke opola anakira di ing pira pira isem nakira minggu ini tanpunin kelapan tanpa tanpun indah basro indah lenai kali ketemu opola anakira tak ing isem nakira walam tatakaro lan orang bulan bali opola lan Nahula rojula fidari utawi contohnya pun sepatian ucapan la rojula fidari la rojula ora ono wangana iku majud fidari ing dalam omah babul mafuli min ajlihi babul mafuli min ajlihi utawi ik iku bab merangkaki mafuli min ajlih bahwa utawi mafuli min ajlihi ku al ismu isim al marsubu kang den wajana sop apa al ismu aladhi kang mitkaru kang den tutur apa aladhi libayani man pernomor tela ake wong kuila kang den lakoni mahu sarta ni man apa al fi'lu penggawian Nahu kaulika utawi contohnya iku sepadane ucapan siro Ja'al amiru wal jesa rupane ucapan ja'al amiru wal jesa Ja'al ustaka sopa al amiru ratu wal jesa sartani bola tentara Wastawal ma'wal khosabatan lan nafat istawal ma'wal khosabata istawa munggah opo al ma'u banyu Wal khosabata sartani kayu ukuran Babu mahfudhatil asma'i Babul mahfudhatil asma'i utawi iki iku bab nerangake piro-piro isim kang den waca jer Al mahfudzat utawi pira-pira isim kang den waca jar iku salah satu ana telu. Mahfudzun rupane isim kang den waca jar bil harfi kelawan huruf wa mahfudzun lan isim kang den waca jar bil idhofati kelawan idhofah. Bata fi unan lafat kang manut bil mahfudzi mari isim kang den waca jar. Fa amal mahfudzun mangka ana pun utawi isim kang den waca jar bil harfi kelawan huruf iku fahuwa mangka utawi al mahfudzu bil harfi iku malafat Yukhwati kang tir jerapi apa ma bimin kelawan min wa ila lan ila wa anan an wa ala lan ala wa filan fi wa rubba la rubba wal ba ilan ba wal ka filan kah wa lamin lan lam wa huruf il qasami lan bira bira huruf qasam wa hiya utawi huruf il qasami iku al wawu wa wal ba ulan ba wa ta ulan ta wa bi wawi rubba lan kelawan wa murubba wa bimut lan kelawan mut wa mundur lan mundur wa amma malan ana pun mutawi labat Yukhwati kang tir jerapi apa ma bil idhofati kelawan idhofah iku panahmu bula muzaitin mangka umamane labat bula muzaitin Bula muzaitin puna kawan kedua jahit Bahwa utawi ma yufadu bil idhofati iku ala kisma ini ngata serong bagian Ma rupani idhofah Yuka daru kang dan kira-kira aki apa ma bilami kelawan lam Wa ma lan idhofah Yuka daru dan kira kang dan kira-kira aki apa ma bimini kelawan min Faladi mangka utawi idhofah Yuka daru kang dan kira-kira aki apa aladi Bilami kelawan lam iku nahmu Bula muzaitin utawi contohnya iku sepatin lafad ulam muzaitin puna kawan kedua zaid waladhi lan idhofah yuka daru kang den kira-kira ake yuka daru kang den kira-kira ake apa alladhi bimin lawan min iku nahu sahabu kusin umpamani lafad sahabu kusin lambi sutra wa babu sajin lan lafad babu sajin lawan kayu jati wa khotamu hadidin lan lafad khotamu hadidin alyali besi